maju kabeh. Sira prabang Bada-bada. Bada-bada, ya ampun, ya ampun. Wadya bala semana mbane kok nek sing ngasih asai apa? Asai. Ya ampun, ya ampun. Wadya bala semana mbane kok ora ana sing ngajen mungsa wong karang kadempel. Apa ora ngerti nek wong karang kadempel ki wong kere-kere, wong elek-elek. Ya ampun, ya ampun. Ih gemes aku. Dasare wadya bala amplop. Gelem angkat nek amplope kandel batu-batu. Bengi iki sambatan derang sagele temanjang derah tenanan le nyambut gawe. Iki Marsini. Denganen tulodo, aku arep maju ning pabaratan. Hop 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 hop. Ya ampun urung apa-apa kok wis banter iki lho. Oh lagi arep lekas. Neratap jantungku, ku nek kemeton piye? Dok dok dok, jerat. Pratekke tempone. Dok dok dok, jerat. Toh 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 teh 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 semono ya. Ya ampun, ya ampun. Urung apa-apa kok nek wis metu piye engko gelo lho. Ayo Suramarata ora wadya bala karang kademel. Hop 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 hop. Batu-batu, ya ampun nganggo gamelan ora nganggo dalan tempe. Ditabuh, dicekeli ngene dhewe-dhewe. Iki do ngadungi kamera iki ya ngapa? Kok nek vital piye? Viral maksudnya. Raden Setyaki, Raden Werkudara, Coming Raden. Ya ampun, sing ngempol kaya bagus banget. Stamina ini dijaga. Aja ngasih kemetan. Iki ya nggak apa-apa. Sapa Mas? Piye? Sapa? Setyaki. Setyaki. Yo. Ayo rembukane kono yo. Yo. Siapa namanya? Tadi lupa aku. Kowe ki omong apa? Sapa Mas? Jenenge sapa? Pardi. Dudu. Setyaki. Setyaki wede. Setki cepet. Tiaki wedok. Ki ya ampun mesti staminane gede banget. Stamina apa?
Sampeyan niku dedeke mboten sepinten lho, Mas. Kali kula niku mung kancek 15 cm. Ning biasane wong awake cilik kaya ngoten iki mesti Ngopo mesti ngopo? Lah ya ampun ya ampun. Kula bayangke Pak. Ora kaya wong edan. Kowe wadya balane Prabu Panggolan Jagat. Dasar kepara nyata. Sopo jenengmu? Aku Yo, Marsini. Marsini rupane awake lanang. Manut kebutuhan. Kebutuhan apa? Kebutuhan biologis. Nek awan Marsana gawe aku ngarep. Nek wengi ya Marsini ya Mas ya menjajakan kebutuhan pria. Lanang apa wedok? Pun kula omongi kebutuhan. Jeneng kula cilik undang-undangan kula Supre. Ayo. Kowe tekan Karang Kadempel ngejak apa? Ngejak perang lho Mas. Ngejak perang. Rupak wani jembar wani alon wani cepet wani sedhel wani suwe wani murah wani larang ya wani. Njaluk modar cara piye? Lho, kok nganggo modar to, Mas? Perang niku mentok-mentoke pun kesel. Nek mun kesel gek turu. Ning eling lho, Mas, eling saderenge turu niku bayar riyen. Enggak, perang enggak. Kula pun beto mantol. Mriko enten jembatan gedhe teng isor enggak? Kuwi perang cara piye? Jare padangane wani petengane apa meneh. Aku pilih padang. Ngopo? Nek cara kula pilih peteng. Sebabe Kula nek padang isin ya ampun do ireng-ireng pinggirane. kok jijiki rumangsaku. Ya ampun, ya ampun. Enggak Mas, enggak. Pokoknya waton jenengan deal. Kula deal lho kok lunga sih wonge. Ya ampun, ya ampun. Lagi wae negosiasi. Mengari ngenyangi kok malah ngeliran jamak-jamak. Amun surah merata jaya merata. Imbang yen padha-padha. Ambya kaya wong jara rebutan kaya menjangan mati. Ira orane aku gigrik mungsa wadyabala Karang Kadempel. Ya ampun, ya ampun. Ketiwasan Kakang Mas. Wah, bunge ngowo. Mangsaipun digdaya kliwatu kula piyambak ngantos kepelajar. Kula aturi nandhing mangsaipun Kakang Mas. Nggih. Wah, aturna kaya ngapa wadyabalane Prabu Genjangwaja. Lah kok dadi Setyaki Senopati Ndorowati sing ampuhe kagilo-gilo kok dadi keplayo karo mungsuh siji iki. Aduh gede banget. Gede banget asli. Au! Apa ya aku betah ya nek kaya ngene iki. Aduh mulih ngene aku. Siapa Mas? Iya. Siapa? Siapa yo? Sopo? Sinten? Aku Nggih. Wijosena. Mas Wijana. Yo. Riyen sok kulino ketemu teng kick off teng Mas. Ngawu gawar ngawur. Kowe sapa? Marsini. Marsini lanang apa wedok? Kadang lanang, kadang wedok. Manut Mas tergantung kula dicekel sinten. Rene ngejawa. Enggak Mas, enggak perang enggak. Orang ketang saubengan rong hubungan sak demokan rong demokan. Sak delepan rong delepan.
Nalika perang kalih kula Wadyabala karang kadempel mungsa Wadyabala mbata sarembak. Bungke kok kirik jenan. Ora kudu toke banji. Ya ampun iki entuk gedhe banget iki item langka iki. Barang langka gedhe banget, ora ana mesti sing semono kuwi. Gemes banget aku. Mesti sak lengen. Amo Suramrata golek mlanggane kok angel ra kira-kira. Weh! Ngopo? Wah, Werkudara ki ngopo ta kowe? Kakang Lingguh penak-penak ngombe degan. Junjung sak geleme dhewe. Dara! Eneng ngopo Werkudara? Musuhe ampuh. Aku ora kuat nandingi. Lu aku memang musuh banci kok wedi to kowe? Wah, aku nek ro banci iki lho. Men ngombe tak tandingane, Werkudara. Aku ora arep nesu sak gendakan iki. Aku ora arep muring-muring. Sinten Kang Mas? Piye? Sinten? Aku Inggih. lekno mripatmu gatekno gobokmu. Aku nata Mandura Prabu Baladewa. Oh, Prabu Baladewa sing kondang galake. Iya, dasar kepara nyata. Batu-batu kok saiki halus banget to. Kok saiki halus banget. Saiki halus banget ngopo? Iku ora jawel-jawel anggepe ra. Mambule trong tanganmu. Ya ampun, mbok ya ora kaya ngono. Sopo kowe? Non Sopo? Wadyabala mbata sarembak. Jenengmu? Kula pun Marsini. Marsini. Inggih. Banji. Inggih. Nggih, mboten kula niku wedok tulen lho, Mas. Kula niku wedok tulen. Wedok tulen wawake kaya wong lanang. Nggih meng blegere. Kula niku nggadahi napa nika carane klimen ganda. Piye? Klimen ganda. Barang ini enten kalih. Kadang nganggo sing niku, kadang nganggo sing niki. Tergantung kebutuhan. Bar ngejaba. Perang, Mas. Yuk, perang yuk. Aro ratu ki ora kena mas-mes. Sinuwun. Oh inggih, sinuwun iya, sinuwun. Aku mrene karo ngejak perang. Kowe ngejak perang. Inggih. Tenan ngejak perang tenan. Inggih, lahir batin kula ngejak perang. Kowe ngejak perang tenan. Inggih. Alus po kasar. Alus no Mas, dinikmati ya ampun, dirahapi. Diresapi. Kowe njaluk perang cora alus. Inggih. Nyo, tampanono. Tunggaku. Menungsa kaya ngene ya. Wabrak apa kowe? Iblis lanang. Abrakan kaya ngene odi. Kupene lah. Ayo. Nek wis arep urip ora sanentang karo aku barang. Tangi. Nyedak. Ayo. Kowe kok nantang wong-wong karang kadempel iki nata Mandura Prabu Baladewa. Sing dadi tandingmu arep miangus negara padukuhan karang kadempel Baladewa sing ora nrimo gayo. Apa pancen kowe wis jeleh nyawang gelaring jagat sampe rembulan? Apa wis jeleh urip ning alam padang apa wis jeleh napa duit saka wong-wonganmu kuwi? Ya ampun, kula nyuwun. Ora enek urip kok dapurmu.
Sawangen iki apa? Sawangen iki apa? Melek mripatmu. Iki rak tujake matamu kowe ora picas lawas urip jo takon dosa kowe. Ayo, anggepe tunggal kon tekan kene.